Ya. Mbak kita. Mbak Apri turun dulu. Dek zaman kita naik ya. Kasek nduk, kita. Ya, adik itu. Biar tak open ni. Ning saiki ono ganti. Sendi Ratu Mayang luar biasa. Nom kabeh, sregep kabeh, manut kabeh, aku seneng. Seneng sapa? Seneng Srawo. Oh iya. Mbak Mimin ini anggere ngerti nom-noman sing sekirane tekun temen-temen mituhu seneng dia enggak, Pak? Kaya retak ragati. Iya, betul. Seneng lenang. Seneng yo lanang wedok diragati. Oh lah nggih. Kaya mayang iki gelem latihan sindian yo sak ragati. Tak tukok kebaya loro apa telu maya iki sampeyan kok kebaya menco sekep sinden. Mula kok patut ya. Mula kok nggae iki Mbah Imin iki ngomong karo aku. Piye? Nduk, nggih. Kowe tak ragati gelem apa ora? Oh, terus piye kowe? Terus kula nggih ngomong Mbah, tapi buntutku akeh. Heeh. Ora apa-apa, aku ki nampa kowe apa enenge. Nah, nampa kowe anakmu lan sak bojomu lho. Iya.
Yo bojoku ora tau rasah to yo. Ayo tindake wong ayu. Syukur bisa. Bersalin iki opo babaran mau bersalin. Pak kem anu tak keproh ta, Jos? Wis mapan susune. Ya ampun. Rayune nek yo siok ya ra. Lah ngitae karo aku makmek nek tak bales piye aku yo ngono lho. Nyekel susumu ngono to. Heeh. Balesen ae. Ya ora oleh. Cilik. Iki mau saling diwangi karo Mbak Yuku, Mbak Gadis, karo Mbak Tini Pandowo. Oh, Mbak Tini senior ya. Mbak Tini. Saiki aku kejaba apa, Nduk? Gawe kebaya yo saiki pilih-pil rias manten barang. Pokoknya rezeki iki sewu dalan yo wong mayu. Heeh. Pokoke jangan takut. Aku mau ngandani kanca-kanca. Setiap yang bernyawa. Loh, dilak. Setiap yang bernyawa. Ki termasuk tanduran, termasuk paribasan kewan, semut, apa meneh menungso. Setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki. Jadi jangan takut, aku piye yo aku anak wong ora duwe gak go ngene gak nen. Jangan pernah takut. Gusti Allah nakdirke kowe isih urip berarti isih duwe rezeki. Wong sing wis ora rezeki, wong sing wis mati. Jadi kamu jangan pernah takut. Larise Apri ra bakal ngurangi rezekiku, larisku ra bakal ngurangi rezekine Mbak Anggita. Nyun sewu dadi ukurane takrane beda-beda. Betul. Mbok menawa kae omahe lho ngapik, ning digawe putra sing pinter. Mbok menawa karo duwe mobil ning digawe bojo sing gemati sing siap antar jemput. Padha aku. Mbok menawa karo digawe putrae ning jelas tangga teparune sayuk rukun gelem bantu. Jadi kalau ukurannya rezeki itu hanya uang, kita salah besar. Salah. Dietmu oke, paribasan mah yuto-yuto ning anake telu mancek pencret kabeh. Bojone ra tau mulih. Karo tangga ra rukun, karo maratua ra gelem tilik. Ibaratnya kita seperti apa? Kita rugi besar. Dadi intine manungsa kuwi setiap yang bernyawa jangan pernah takut tidak mempunyai rezeki. Diatur. Wis diatur. Rezeki tidak bakal tertukar. Ya niki sing diariah iki ngene iki. Ning ngene lho Mbak Mimin. Pripun? Lho, piye carane tok rezeki ya kudune mung dadi manungsa ya kudu ngobahke pikirane. Nggih. Ngobahke pangane, ngobahke kreativitase. Nggih. Terus bakal diturunke rezeki marang Gusti. Mula Tuhan tidak akan merubah nasib kaumnya kalau kaumnya tidak mau merubahnya sendiri. Kanthi ikhtiar ning linambaran donga. Donga tok tanpa ikhtiar ya ora ana paedahe. Leres. Budidaya tok ora linambaran donga pangestu wong tuwa, paribasan ra nyun karo Gusti Allah upama itu akeh ora berkah ora lumintu, cepet asate cepet teke. Mula tetep bekti menika wajib mula diapri. Kita kembali kepada para petani kadang tani. Gamane Pak Tani kae pacul. Pacul. Perkara papat sing aja nganti ucul. Apa wae kuwi? Siji bekti marang Gusti Kang Akarya Jagat. Agamane apa wae apik sing penting kuwi nindakke syariate, nindakke kebajikan, nindakke dawuhe. Sing elek kuwi sing ora gelem nindakke. Ora agamane sing elek. Ning menungsane sing ora gelem nindakake ibadah, ora gelem bekti karo Gusti Kang Karya Jagat. Nomor loro, bekti karo wong tuwa. Ngoten jelas ki ngerti ki nek wong tuwa Gusti Allah katon, ngoten. Pengestune wong tuwa dadi ridhani Gusti Kang Karya Jagat. Iya. Mula jodowani karo wong tuwa sempatkanlah selagi kamu mau kesempatan go ngopeni wong tuamu aja ngresula. Lha, kaping telu. Nomor telu, bekti marang guru.
guru iso guru agama, guru ing pamulangan, sesepuh pini sepuh tonggo tepar teng kebijian ku ya guru, dadi aja ngantek wani karo guru. Sing nomor 4 bekti marang bojo. Senajan to bojomu kuwi kayane luwih sithik timbang kowe, imam keluarga adalah laki-laki dengkul iket kecak upamane aja nganti nranyak karo wong lanang. Dadi imam keluarga adalah laki-laki. Lah kowe termasuk imam apa makmum? Aduh. Nek nang omah aku ya imam, ning nek nderek Pak Delang makmum. Makmum. Tergantung ini ning wong urip ning alam donya. Kita bisa belajar dari alam. Jeng ngaten Mbak Limpo. Nggih. Apalagi? Dipun. Apa meneh? Dipun sambung pamundutanipun. Oke, no siap no. Heeh. Tadi ada permintaan apa gitu? Gerajakan Banyuwangi. Terus ungkapan hati lamunan. Pak saking Pak Lurah Pasungan, Pak Heri. Oh, Pak Heri. Garwane ya luar biasa. Sing apa nyepake apa adi mau. So nek urusan apa-apa sambet karo beliau. Mbak Mimi nek enten buat report nang sambet kali kula onje Bu, matur nuwun lho. Kudune adi wis nembung tapi beliau sudah membuka hati selebar-lebarnya kanggo kanca-kanca lho. Tujune kowe iki dadi wargane Pak Lurah ya. Lah ngopo? Pak Lurah Pasungan. Ngopo? Lah kok bingung nek nulis KTP jenis kelaminmu. Ya digambar manuk prenjak men. Kok dadak repot-repot hari gini. Sembah nuwun Pak Lurah. Pak Lurah berkah ya Pak. Ya. So nek insya Allah nek supitan putrane ya ndawi awake dhewe jas. Oh iya. Ya Allah. Dicel ayem angsuranku. Diarep-arep tenan Mbak Mimin ape gitu. Angsuranku mekar bakale wis. Ojo gak kasang suran. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Sopo? Cucu. Oh Pak Petrus nggih. Sembah nuwun Ibu. Oh, ngaten onje. Onje menika amanah, nggih. Amanah ya disampaikan amanah. Pak Dalang. Dalem. Menika ingkang warna coklat. Lah, menika disebutke bange apa ora ya? Menika kagem kru kalian yoga-yoga menika amanah kula aturaken panjenengan. Oh siap, terima kasih. Kagem kru, kru kalian. Sembah nuwun Pak Petrus. Nah. Lajeng menika kagem Dedek Mimin kalian Mas Apri. Ngaten Pak Apri men ngaten nika. Ternuwun ya masuk Imin. Lah nggih. Sembah nuwun. Jan pun Pak Petrus ya pirsa nek sing ayu kae menika sing tua elek kan malah alami wedok ngono kuwi alami lanang. Sembah nuwun berkah mboten luka ning kebar. Amin. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Cucu. Cucu. Oke, siap. Cucu, yo stand up please yo. Yo. Stand up please yo, pakai musik. Pakai musik yo, biar hebat yo, pedut. Hey. Sangat seni. Rada mayang. Indonesia. Pokoknya Apri kok gabah dinteri sok. Ayo kae nduk jujuk coba nduk iki sing asli. Iso ngono kira enggak bisa. Aku jane ya iso nduk ning ora tekan atiku rasaku iki lho, ora tekan jane ya iso. Alah-alah kok le. Ki pamundutane gerajakan Banyuwangi. Banyuwangi. Langsung mau bawa. Direk. Langsung ya rapopo. Langsung. Oke, siap yo. Gerajakan Banyuwangi yo, Teguh, Tegar, Ari, Faiz, Mas Gunadi. Nikolo. Yo, sana sini, Ratu Mayang. Yo. Yeah.
lalali dan juga nyanyi ya terima kasih. Lha iku joget kate kuda-kuda lho apa? On tempo terus. Isi juga. Piye le menjoget piye? Genah. On tempo. On tempo. Aduh. Kok ngledek kok gur mureng, eh. Ket mau. Ya ora, maksudnya ki ben pirsa ngono lho Le, ben pilah ngono lho. Endi sing senior, endi sing junior. Oh alah. Kirajakan Banyuwangi sampun katur. Nggih. Wah, jan Mbak Mimi saiki sukses ya. Sukses. Sukses hebat saiki. Dijen iki mulo bukane iki yen tasnya Hermes. Iya. Tasnya Hermes. Iki saya... mahal. Tapi ini sekarang. Sekarang sandalnya berkilau. Cinderella. Cinderella benci banget dengan kereta gencana. Pas Cinderella kok jatilan. Iya. Nah, iki iki masa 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 sekarang. Tas Hermes regane 11.000. Nah. Iki regane meneng kok. Wong ah coba wong sukses ki enek perjuangan proses proses kok jenenge dhisik prosesmu sak durunge dadi mimin Cinderella sak durunge dadi mimin kaya ngene ra kowe iki turut bang banjo dadi kowe kan terus ngamen lah ngamene piye ben para pamirsa ki ngerti ngono lho kristalisasi keringat itu kita harus memperlihatkan itu. Betul. Karena banyak masalah hasil bukan manusia lagi yang menentukan. Yo. Podo-podo gaweane rezekine berbeda. Karena kalau udah keberuntungan bejo itu paling Gusti Allah. Nggih. Gaweane iso dipereni. Nggih, leres. Kepinterane iso ditiru. Ning babakan rezeki karo kabegjan Dewi Fortuna menika Gusti Allah yang kan nemtokaken. Jadi aja iri dengki gak jahil metake dah weni aja. Lah ngamene piye dhisik? Nah, Mbak Pri. Mbak Mimin biyen anu lho, anggar jaman ngamen. Iya, milih mesti tau anu kae lho. Kae lho. Bendo gantungan sing Bang Jiri kok suwe dadi nek kan kok akeh kira. Nek ra ngono ning bogem. Nek bogem malah dinyangok dhisik. Wong edan. Dinyangok. Jaman semono kaya cek cantik-cantik kok. Iya. Toel, toel, asukannya toel, toel. Oh, nempel, nempel, i maunya nempel, nempel. I cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh, lihat kening licin, lihat body mulus, oh tak tahan. Karuan. Anu, amane gur ndelok nang gorong-gorong kok, Pri. Oh, kulino ya, Mbak ya. Nggih. Wong ki wedine ki karo Gusti Allah kok wedine ro sempritan ki. Bukan takut sama sempritan, didik itu fobia. Lah. Dadi dhisik ki kowe ngamen ya rutene nang dhuwur bis, ngono-ngono kuwi ya, Le. Ya kan Bu Pek. Oh, nang lebih. Jadi maksudnya ini tidak ada aturan, ya tidak ada aturan tertulis. Jadi nek kowe munggahmu ke terminal Karen, sing terminal lama dulu, Al Aqsa. Al Aqsa, nggih. Jadi sak durunge penggong kowe wis mudun. Ngono. Karena kowe nek penggong wis ana pengamen berikutnya. Oh, gitu. Enggak dadi ono ndak attitude ndak ada ndak kowe malah cerah antarne pengamen dilanjut. Enggak ada keributan ya, Mbak, ribut. Iya. Terus nek saya pribadi ngamen itu lagune tak rampung ke walaupun yang saya hanya sak lembar gitu tak rampung ke orang wis dikek duit langsung lunga mboten mesti
kula selesaikan sampai itu. Jadi orang itu memberi bukan karena terpaksa, memberi mungkin sakperkan karena kasihan tapi juga karena kreativitas kita. Ini ya tetap lagune mbok entekke ya. Tadi malam aku mimpi kawin, aha, penghulunya, aha, Tuhan Ibrahim, indahnya, Iku lagune jaman dhisik lagu ono kuwi. Lebih baik. Wes pril. Kok marah-marah. Intinya gini, kita jangan perpandah memandang rendah orang lain. Kita tidak akan pernah tahu manakala suatu saat justru kita membutuhkan orang yang kita benci atau yang kita anggap remeh itu. Jan motan kena tiniro. Nek bahasane dari muslim itu mungkin kun fayakun, nek Gusti Allah berkehendak apapun bisa terjadi. Jangan pernah memandang orang lain itu lebih rendah daripada kita. Kita tidak akan pernah terjadi apa yang terjadi esok hari. Weh, jadi gojekan ya gojekan ini rakitan kita kudu ono makna yang disampaikan. Nek ra ngono ndak ya ono tontonan kok mung seneng-seneng tok. Seneng-seneng ya omong mah hiburan. Ning mulih ki aku nggawa oleh-oleh ya apa. Lah wong iki nek apa jenenge pitutur becek kok jare ling ngendang ki kowe ninggal weling ki lek jarene. Enggak weling gundulmu kuwi nang ninggal kok. Kok ninggal weling. Ning ngendang oleh omong. Ninggal kebecikan lho, Mas. Ya Allah.